satu lagi ndang Mas Manot, Manot. Temanmu toh, temanmu. Oke, sekarang Wel. Siapa ya? Ya mau kan bertiga toh sih. Yo. Are penyanyi lo iki, Bro, single. Iki, Viga, Viga. Gak gelem ya Viga, Mas? Le. Iki musuhe Darpong yo renek papone to kok. Salah kan. Salah. Loro. Ayo, samet. Loro, 2 met. Kok renek uang ning kene. Samet cilik. Bro, orang mad bro. Gak remuk tuh aku kok sok bro bantu tetap teman-teman. Ayo mas. Ayo neng di. Ayo neng di. Loro. Bang loro bang. Baik remuk. Bro bantu tetap teman. Indongan mas doyo. Beyo. Aku nangis karena aku sandi ya sampun naula dulu. Kancane jeno lek ono 400. Jangan kulo ci urung ngetos ki lho. Oke. Mau to iki. Dapet Pak Guru barang siapa jempolnya Pak Manuknya juga kuanyo tetep. Iya ya iya Mas jelas kukut iki musuh ki doyo keren jerene. Kok iso keren opo ketek nahan mobil. Remuk ki musuh jarpong kok iso. Pik pik ya. Mosok kalah karo Mas Andi pik. Kalah, kono di pasukan kene ora di pasukan kok. Kamu iki Mas Adi iki gak koyo dhewe. Mas Adi kok ngene tak lho. Bro, ini not punggung apa? Apa Mas maksudnya? Yo kuwi not punggung ras sableng. Yo nomor punggung Mas 26 iki. Abro, Pak. Tolong bantu wiji sono. Bos bantu, bos bantu tetap teman-teman. Bebek. Ya Allah. Never get up. Marmawari no. Well, kuwi sing anu lho, sing gene apa kuwi sing gene kuwi lho celukan. Mbak Muna. Siapa? April iki ngeri lho spendernya yo ne. Iya wi, iya wi saiki spendernya gede-gede ne. Jadi celok. Dari sapa rene-rene. Lah aku iki lho. Iki jelas glebot karo Darpong kok. Kono. Eri malah. Ora ro. Kono wis 1000 lho. Mas. 1000 wong sing akun TB Mas TB Andi wi melete. Piye tau bisa ayo bro. Bantu Mas TB. Bos. Itu bos Darpong lho. Plat. Selamat bergabung kawan-kawan ayo. Teman-teman. Mas Marno thank you. Ayo teman-teman nih, bro 9 mawar teman-teman. Ayo teman-teman bisa teman-teman bisa ayo challenge cepet. Yo. 32 ki apa tesen ulo apa piye? Mas Adipa, matur suwun Mas Adipa. Ayo teman semuanya kompak teman-teman bantu tap-tap tau teman-teman. Ayo teman-teman bantu tap-tap kok iso musuh dar. Teman-teman bantu. Belum 26 ki nomere nganu lho. Kan katok Emily. Di sana suwe Mas. Yuji the Prince. Eh? Iya aku menyeri nek ngomong gak kerungu aku. Iki jelas glepot to musuh. Nganu iki kok. Menyapa to? Menyapa to Fik kok gremeng iki lho. Gremeng enek kowe kok. Kita damel wong doyok tau ngesir kowe ora biyen. Ngesir aku pali Mas, tapi kok aku. Tok ya. Sakelas sa SM sekolah ini gak enak sih gak ngasih aku. Rabu kamu kayak mentok. Bentar ya mas dikurin aku. Jadi mas apa minumnya ya enggak? Minumnya oh iya kok iso wi meli wi awu-awu wi meli biar
ngerti mentak pelaku perawi podo karo Meli. Wek kok ngenyak to Fikri ga? Langsing lan saiki ngecewe. Endri wilaka. Dar Maret apa yo? Apa? Dar Maret apa? April. Apa kabar 15 apa Darpong? Bro, Mas, bagus pun Mas. Satin. Yo bantu tap tap bro kalah lo. Yo, saya kan menang lo. Kopi nggih. Tempe apa tahu? Tempe iya. Ayo Pong, thank you. Pong, ayo Meli diculik, Pong. Anjir gelem ngopeni lho ora masalah guys. Bolong jenenge sapa ya? Bolong ku ke Meli lho Mas. Bolong tapi bolong sak tim sapa to? Iki mbok kon apa iki kalah jeru iki lho. Lah, aku arep wes sik delut. Makasih, dadah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, terima kasih. Mas Andi.